Alhamdulillah, nek panas. Alhamdulillah, yo mbak, nek panas. Yo mbak, alhamdulillah, nek panas. Rek ditokke sing garing. Yo mbak, iki aku arek ketokke kasur. Kasurku dhewe ketrocohan. Yo le ditokke apa pengen nek panas. Yo kowe wangi jujung yo mbak. Yo mbak. Pepu wis matengan lho nek bakso. Iki ndek segane tok mbak, urung nek lawoe. Rene ya, yo madang bareng-bareng aku ngoseng kates karo gawe roro lala dede. Rene. Yo sik, Mbak, tak ngramong iki wong rampung kok. Rene ana wis rampung ya. Yo, Mbak. Mbak Ju. Hei, ning kamar. Kasur sing ndi, Mbak, sing ngerti peme? Eh sing iki lho, Mbak, mau bengi iki trocohan, gendengene sing gloro to pesing bener to mbuh aku ya ngerti kok. Yo wis ayo gelang lah aku. Ayo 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 ayo. Ya ya. Yo ngetan se, ngetan. Direng erek, piring. Yo ireng no. Ireng no ngih ngalor. Ayo. Wis sebelah dhewe. Ya Allah, iki beda. Wong sak ora gedhe nek kamaran. Iki cek tang ta. Ya. Ya, terpakai. Ya. Nek kepenak iki ora hati-hati. Ireng Mbak Ireng. Ya ya, awas awas. Se se eh hop hop se Mbak. Ngopo? Anu motor iki tak pindahne kono ge nyedek kasure. Lah ya ampun blek pra. Iya, kada ketrocohan. Sek sek sek. Lawan mundi, ya sega mundi. Nek buri. Mbak, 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 ya, bareng. Nanti le. Eh, kon pasar ki mau gileng ke bakso ya, Mbak. Bareng teko ngarepan ya, Mbak, ya. Oh iya, ayo bakso. Udah ya ini. Cepat cepat bakso. Iya, Mbak. Cepat bakso ya. Dong apa jane iki? Piye, Mbak? Rene yo mampir-mampir madang. Yo, mampir ya yo. Pokoke apa seperti ana info lah dari Bing Tondo. Iya. Ya, Mbak, kenapa ya? Ke madang apa ya, Mbak? Yo kok ngendi kumu ae ya ampun. Ya sabar ke pasar kok Mbak. Kaan ngapa iki le madang, madang. Ya enak. Iki madang urung. Urung aku. Cing mel-mel luar kan lah. Kok cekakane dalan ki ngopo to dikangen iki mbok. Banter nggowo nak nggowo apa? Nyepeda iki lho. Lah iki sak karo Mbak Yemi kok ngendi? Aku ki kok pasar, petok iki mau kon dalan kono kono kulon kono. Oh, bareng rum anu bareng. Walah, lha kok pasar ben ki lengke? Lengke wong arep anu tetep. Ki jangan aku godong talok. Boten ya, Mbak. Nek dar napa iki? Makan godong talok. Kan Mbak oseng godong talok. Es krim. Iki nyanyanya. Gorengan iki. Padahal karo sego gorengan ini lho. Putas. Wis segere koyo ngene ya. Ya ya ampun. Karo sego. Karo sego nyanya karo sego. Lah isin lho. Kasih meneh, Mbak. Mbak aman, Mbak. Aku mungkin erat Mbak Susi. Mbak belanja ya. Apa? Mbak Susi kayak mandi, makan kan kerti Mbak belanja. Kamu apa lo? Hanya pas edit memen. Oh iya iya. Bangga lewat gue macam mas mas belanjaannya oke Tom. Ih mas orang yang nyari tangkwe tapi so belanja Tom Mbak. Oh iya. Nenda Mbak, aku bis berapa? Ada kan mana Mbak? Apa kau yang mau nih tuman? Iya, aku tuh Mbak Parani mana tau nak wong kau yang mau nih tuman? Masa yang so belanja orang yang nyari utang? Yo ini sini sini Torna. Wih, mesti ki wong iki gur gawe-gawe golek-golek, Mbak. Apa ya Mbak? Ya apa sok-sok sok ya Mbak. Ora ora. Ini ora ki
kau banget. Ini kita ya. Orang ini kan mau ngakan berbelanja. Kan ada bukti nih mau berbelanja ini. Oh iya. Oh iya, aku taruh aja. Kalau mau sebuang, aku tak takkan aja mana. Mau ke Jawa aja nanti tenang banget lewat tuh gue mata belanjaan oke ya. Iya, gua tak pasak lorong yang gede-gede. Gede-gede kalau kan kan dia Mbak Bang ya. Lewat gua mas aja ke memene gumo ya. Berarti ya ke Jeneng tau gua sak nunggu nak nunggu sore tak rono be aku tak. Bisa paranan namanya. Ngono bisa iki emang wong angel-angelan ngono kuwi Mbak. Dadi iki ngopo jeneng iki? Kok ditulang kok le. Wong iki maling iki ngapusi etoke ora ndi duit pasti sing ngasih duit. Ning kok paling wegah. Gampang kan lho Mbak, pas tak gabungan tak gabungan. Gabungan usah. Ya betul jadi gue. Aku kira orang di duit, kafe duit, terang duit. Terang duit. Yo ya kudu diparani yo yo tetep ngopi ya ngomong nek mbak ayo ketokin duwe gelang sih lek akeh sing asli iki mungkin rada engko mbak sing asli iki diangkat gelang ngapa karena si pantas ini nanti kan pantas ya lagian mesti bener kok mbak sing asli iki wong iki duit-duit oke ning ngotar naik kumu ora gelem nyaru banget tuh ya yo jadi lek supi kan ra anu to utange yo oke yo mungkin kegelamburan iki duit-duit iki saka utang gitu yo mbak yo piye aku ben kok aku kan tenangnya nak pamane ora entuk bayaran saka dhek engko terpaksa aku barang engko mungkin gelange aja yo lah eh mbak jadi iki Brambang ngundak punya pasar kowe tuku Brambang ora mbak eh rek-rekane ke mule-bulatan mbak lah yo makane aku diingkar tuku Brambang urung sido mulane kuwi wong ndak Brambang ki larang kok wong nganu gondong-gondong iki kok kok kenapa mbak. Oh ya kene aku ki nganu oleh-oleh apa iki tuku apa Brambang aku tuku eman-eman mesake satu wae kita tuku oh sego jago oh alah sego jago nonton ku ya enak nonton mbak besok nganu lontong kene mbak nonton kene campur karo sego jagunge yo encer lah. Iki sego jagung, oh enak iki sego jagung. Jadi ada dhewe kok larang yo, Mbak, larang pangan. Mbak, tenan, Mbak. Pitung yo enak kan? Ya Allah, Mbak, akan ya ini. Berarti Mbak Memona, Mbak Memona kalau isen aku, Mbak, jadi tonggo ini mau. Apa? Lah aku tak loro gandine ke lanangan. Iki, astagfirullah sinten nang ora? Iki dhewe-dhewe lambene tonggo. Ora kowe iki. Ngirai ku nanti ya. Eh lanangane sebelah kan udah cerai cerai kan urung ketuk palu makane kuwi aku ki ngerti otak sawang-sawang kembek Maimuna apa udu kayak udu ya embel ora Maimuna juga rega rambutnya abang rada endek senengku gue sudah jengkel kan Maimuna iya iya tapi kan urung ketuk palu mosok wis mandi-mandi men jangan-jangan nganu yo diiningi wis diselingkuh ora eh arek celiku jangan-jangan guru-guru kuwi ya yo kan ya yo selingkuh ya kuwi lah makan aku jadi ora ngetot ke kan gandengan ambek laku ngiling bakso kuwi sampinge nek warung bakso lah do mangan kaya Mbak Maimuna kuwi ngono kuwi eh ame tak celiku lah ya sak kayak sak mamah iki padahal sing omah iki oh alah berarti emang sing golek goro-goro iki yo Mbak Maimunah iku berarti arep cerek yo tapi krungu-krungu gak yo rak yo Maimunah yo sing jaluk cerek iya nyengoke sing lanang kang tadi kuwi iki orang ngai izin niku lho aku kuwi dene kae lanangan apa kae kok gelem di tidak cara kasar ini iya oh anu pecine mung munase ke kamu iya ama sak kamu ya ra kuwi nek gaweane iku sing nandang iku sing lanang e kan pagi kuwi rek opo Gusti oh iya kuwi mudine tanggane oh ngarep nganu nyebut jare sing lanang to ale jadi ngepen muji sembarang kalir kok patok kemangan lho ngono mbek iki main ngono tapi kok ngono to kandane
Ya Mas sakene. Anak-anak. Berarti kamu yakin tenan nang Munah sing ning pasar? Hoong kok insa Allah ki yo ora aku ki yo ora lali kok. Pokoke sing tak eling-eling kan rambuté pendek-pendek, semiran, sendal jenggel ngono kan biasanya cedak dikit yo main Munah. Yo main Munah. Yo berarti yo main Munah kan gumeja. Ya Allah. Rong kok palu, rong cerai, rong ini. Layar ini kok wis. Ngomong-ngomong tempat main Munah iki. Yo sing loro. Lho iki kamu ke pasar ngano ke bang jangan aku megang apa be lo be aku ke pasar coba ngerti be yo Ya Allah, siapa?